Nggih. Aduh, ngene kecilik. Ngetokne nek nom. Ketone nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Sari. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketoke pira ya? Aku Dua. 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 Apa pira? Nek karo Oh, luwe. Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya Mas. Nggih. Injih niki acarane Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Yang penting- Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot. Nggih. Ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, Nggih. panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Injih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat Iya. ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel ya toh. Sopo sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik, umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggo iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku- Wong pacare sampean. Ya ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakor pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita tekan di David Beckham kan? undang. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi, kuwi ya. ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu Maratuwa. maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan Pak. ya apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to.
Sampean jari mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus? Terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung saku. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dek. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak dia karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Itu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki sing kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, Loh, iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye toh? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih.
Inje nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Mbak Niken Salindri. Ya, ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus ke dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. Lewong kok lencong ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedat. Ngono iki coba Iki lho, lah. coba omong ning iki. Asine ning jero baten tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya, iya. Ngono aja diomong ning panggung. Asine atine Mas Akbar ya kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampean kok gitu toh Mas? Ora, Kamu ora. ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum boten, gitu toh? boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lora ati 2. Oke, Lora ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbukan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Tresno slire. Dangdutnya Mas. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Mritati wis ra bisa tak kedepke. Ora sliramu jejer dheweke. Andom tresno pangajap rina lan wengi. Gelap kali baca ati. Wis milih tresno apa dhewe. Wis milih dadi bojoku apa bojone. Bala bali mong kami
sini dek kan, duduk sini. Kenapa kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multi talenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamu ini dek niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengen belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono toh? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Duh, Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Ya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Ini bokongnya agak diangkat, bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu jari Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa aku bisa. Ayo diulangi lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capaut to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan gini. Tuh, gini ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kue enak nan. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi kok. Wis. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwing kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok penapune jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka. Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Namanya Mas Mio. Oh, Mas Mio. Mio. Kayak montor ya, Mas ya. Mio. Ayo Mas Mio kesini ngancani aku sama Dek Mio kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari.
Ini lagu apa jane? Aja dipleroki yo sak rambane, sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran Mangkoke keri ing jaman Boyo sing eling eling rapopo budaya antene bener kandhamu Ini kan tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya AA. telek Telek-teleknya apa tuh? Ki? aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku Lah nyapo? Nyapo lho. isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye Lah, Kok sobat nyamuk itu? kok sobat nyamuk lho? aku ki yo ngenge ono bar Oh mau mbek aku. iki karo iki lho cuk kuwi Lah apa? yo umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho Mau njaluk buta timbang Mas. ora ono Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to? Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. eneng Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. apik iki Isih kingkeki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene Lho nyapa? nganggo jas no Kok iso? lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe Oh. masuk ra Masuk. lah iya. masuk ra Iya. lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki Piye? Apa? lho maksudnya wis padha karepe ngono lho Piye? wilujeng dalu Wilujeng dalu kowe? Dik Akbar Alhamdulillah. Dik Niken wajan matur gunging panuwun Heeh. sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu Yo, takut, ora kok? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astagfirullah. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling padang bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mike piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong Pak. Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase.
Gung paham aku, gung Kok paham. tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham Aku kowe. ora paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Orang. Alah. Nek wis genap pale ada cekakaan ya Mas. Nek Kudune izin Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. lambene meledak di sirah. Nguri ya. Heeh, lambene Nguri. buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu adroe wonten Mas. Plangan gamelan karo ki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Iya maksudnya karo nggih sepote Ono to, sliramu. Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe Kakang. iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa kowe? Lho kan ben cantik, Lah, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajah. Wis kenal apa urung to jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye ndek nganggo. mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho, Mas. Sik to Dene. Kowe iki ora Iki lagi lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampai kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Jajal. Udah, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap. jajal piye jajal. Ah, siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut marang panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel ya, Rap. Wah, seneni cah cilik we. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iso aku iso. Ayo, Duk di eno. Lho, lha kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho, piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Iki pamane aku nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mic kuwi. Lah nyapa? Meneng ah? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mic kok ning anding speaker lah ya ndak Ngene nek kok. muni. Ora muni iki ngonanku. Ngecel. Ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. isor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kewalik paling Walik, Duk, walik, walik Duk. walik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe no. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dike selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lho, aku roh. Ayo ora.
Aku malah nggo cempolo. Aku ora Seta. puas. Apa Iki- ya? Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Apik, Tapi kok. aku penasaran, wih jane brengose tenan Proto. Lah, iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Timbang. Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki loro. arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngomong sak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wih Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu Mas, Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to Ayo, ya? Ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso kaya Iya. ngene to, Kang Mas. Panjenengan lo, Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan, labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lo, Kang Lah, Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih pangganti Panjas Kang. Moro bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjas Moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun kakang ya yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun kakang ya yai. Wadah apik kuwi kok cekekan. Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun kakang yai. Loh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Didarwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe kok luwih arep kok luwih galak timbang Bandung bar. Apik. Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung.
Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise Minta ya. romantis ya. Lah, Kang. telek. Hei, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Mas. Rodok ndek deloken mau mik Nyocok moto. moto kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalam Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak Lah, iki enek koplinge, iki enek gase. heeh. Wah, dadah. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk niken. oke. Kondo ngaren men to Kang Mas. Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Nah, iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati sik. Sida kemati to. Sido wis jangan kuat ketok. Wis go bios trajane sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Jose aja. Gemati masih bra. Yo heeh. Dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepet. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati Gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi Apa tenan to, Nduk? lambaranku katresnan suci Terus? serta uga tulus janji endah rina
Blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka. Kang Mas bakal berjanji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal taruti hati Keploko lagi bergoyang bersama Kang Mas sawit bersama Imeo Astabrata suka. Oke. Eling nalika terus liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu merati kemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sajroning ati. Mas aja mblenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka. Mas aja mblenjani janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal taruti hati iki mring Kang Mas sawiji. Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini, sedulur. Luar biasa Yondo. Iya mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya mak. Berarti ditongkas Mas. Ora. Kowe kok setongkas. Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Miki bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas bagesikas nyantosami Satya Putya Manakase
Subina malikatur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumene cekar saking papan palenggahan. Mangke riyen Tumuju sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Kang Mas Arya Kasuwo. Weh, Dek. Oh, mboten kersa. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih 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 nggih. Berarti wancine buah-buahan iki kakaturan Kok jumeneng. iso buah-buahan lho. Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih, nggih, nggih. Pomoke ngriki. Tingkahmu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden kanthi murah. Kaya sing eling iku budaya. Kenalan dulu. Kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Nduk. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggar. Wilujeng dalu. Yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwale. Kuwale. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Enggak, kuwale. Asmane sinten telatah pundi? Lah, padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalam? punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng Siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing hati-hati. Ya. Hati-hati Dan apa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kuwi. Wah, wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Herman. Sing tenang, Nduk, bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Herman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewung digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya.
bisa ngeluluke hatiku Yuk, tarik. Tarik Mas Arya. Tresnaku bakal ginawa Godo ati rintan siang dalu inur benci segoro datana bisa Parasit diwalik Slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk spot sing Slendro, panco. Yuk, Mas Mio, wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih, kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagune kecekel. Oh, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit macange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dewe-dewe, ya sak bisane dalang. Nggih, Mampunya. paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet, luwes kok, Mak. Nggih. Wah. Nduk, jan. Dikeroyok wong loro wae. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. Angka 10 Oh iya. 0 Siji. Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. Nggih Wadah, jan cawak kabeh.
Diwalik slendro aku pengen podang kuning gitu. Wah. Entong. Apa? Oke, akhirnya cie. Yo cie ya, Ya cie. Iki sing ning guri bat ngamuk kabeh. Anu. Ada ya. Pejene dino. PJ apa? Pajak jadian. Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kode Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono kan? Minggu. Oh, minggu deh. Yuk Mas Arya. Dek ada dados. Wow ya. Dia ada bisa dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Mau ke pesta tak berkuang, akhirnya nonton di pinggir jalan. Atos lalapen. Asoy. Wis ora krasa keluyuran anggolek isih nganti bengi ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kakonnya nding wis ora krasa keluyuran golek isih sayang mepeng
ibuku ngayen kakoyo Ora bakal atiku kakibang liyan Si odang mandudut ati kebranan Ora manjut atiku tan saya duduk Tasanane Sopikat kulut Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, Nun. aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan iki kok Mio iki apa artine ta jane? Lho, Kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Kok ambakmu sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar Meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Adi eker-eker pitik ki nggih. Ayo terakhir dinggo penutup ning Oke. Bukan. Wah. Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune Nggo penutup napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng kok. Mergo arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Yo anu Sunda Mani. Nduk niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbuan. oh ya, nggih, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh, mboten? no? Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok berbahaya. Loh ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Lepo. Terus Salepo. Masa lalu merasapi. iri yo Nggih. duwe dendam mek aku ket mau aku dilokne pitik lah dilokne babi lah Ora ayu. Tangane. Ning nong bung. wis duduk. Mas Mio. Nun. Aku tak kepruan untuk ngelakon sik ya. Kula golekne bata pripun? Kepruan sing